Kok ora oleh titipne warungmu ngopo to, Is? Lah mau Mas Momong iki padu karo paijo, Mbak. Ya wis no, dagangane ra tak tampa kabeh. Mau kan Mas Momon to, Is. Iki kan aku. Mbok ditampa to, Is. Setormu 400 wae. Kan iso mok 500. Nah, aku badimu 100. Oh, iya, Mbak. Kok balik kabeh, Sob? Apa itu? Lagi mulai langsung digawe anyel kok. Males no aku. Kenapa, Mas? Mas Momon ngejak saingan ra sehat kok. Jak saingane piye? Kan Mas Momon lagi nawake dagangan. Lah barengnya aku nawake makroni iki. Lah, dekne iku ngisro. Dagangane Mas Momon opo to? Cengkaruk. Wah, kompetitor. Wis, sesuk golek warung liya. Aja patah semangat, Jo. Aku tetap semangat kok, Mas. Cakep. Ndang to Is, golek jujul ngene kok suwene ram lho. Sik tolek, Lek. Itu kowe mata kayak ngendi ya? Lek. Enggak 500 ngene piye to, Lek? Wah, ra iso. Gah ngono. Ki wae ngo. Sing 500 tak kei iki. Apa kuwi? Cengkaruk. Ki enak nggo kanca ngopi, Lek. Lah. Lah wong ngambiar ngene kok ya mbok dol ta Is. Gah aku. Wegah mbok buka IP to. Lah wong penasaran no. Nah, gah aku. Sra iso. Kuwi jajalan sik. Kok nek ra enak, itu 500 tak balekke. Tenan po, Pak. Nggih. Enak nang kok. Ya wis. Iki wae Is. Berarti enak tenan iki. Nah, enak tenan. Pak no. Pak no. Ngopo le? Mendagangan, Pak. Dagangan. Makroni sing ndek ini sik ning kene to, Pak. Mbok gopo? Tak titipke warung-warung kok, Pak. Lah, mbok yo mengko mulai sekolah. Bisa mangkat kok, Pak. Oh, yo wis nek karepmu ngono. Piro? 10. Wis, ngene sik yo. Wis kono ge mangkat. Ya, Pak. Hati-hati. Is, Nggih, Pak. ciki. Wah, sik-sik benci kita, Pak. Bar sarapan no. Mbok nyoba nyemeliane, Pak. Moh pengennya ciki kok. Mang nyoba sik. Aku ngomong aku nyoba iki duwe apa wae. Iki. Cengkaruk. Cengkaruk. Rasane gurih, murah meriah, tur tradisional food, Pak. Sini coba jajale. Coba ijo, ayo mangkat. Isuk banget lho, Dot. Aku iki trauma nek kawanan lho, Jo. Ya yo. Sangu makroni, Pra. Sambil menyelam, minum air. Cakep. Sekolah sambil tiduran. Masuk udah. Pak dulu gak dagangan, Be. Gue nambah-nambah sangu. Mas, ora telat rumput lho. Kalau bungkus sih akeh men ta, Mas? Pathokane anggere warung Is nompo. Pilihane mesti yo nompo lho. Malah dicemili dhewe iki. Lah enggak akeh lho. Karemu Dik. Halo, Is.
Anu cengkaruk isi apa ora? Isih iki? Anu Mbak, terama meneh iso ora? Iki soalnya mau gari loro. Jebule laris, akeh sing seneng. Oh, yo, oke. Mas. Iki tolong pernah gue Is, Mas. Ono wis entek iki? Apa itu? Kari loro tok. Kan lho. Bisa bisa nih sana no. Wah. Jebule enak tenan itu. Lah pemergoso ora mangan cengkaruk ya. Cuk. Biasanya cikyok ganti to, Pak. Niku cengkaruk to, Pak? Iya, mau cengkaruk sing kutuku ngene warunge Mbak Is. Kok mboten milih makaroni mawon, Pak? Lah wong Mbak Is nawanine cengkaruk lho. Ya wis tak coba wae. Wah, ora fair iki, Dot. Ting, jar. Kowe kacang lali kulite. Kowe nongko lali pulute. Kowe sate lali cunduke. Kowe bakso lali mangkoke. Ting, jar. Apa meneh? Caper mesti. Jelei. Semakin jelas. Sikapmu ning kita semakin jelas, Mbak. Sorone wong batik wis ketok ngreng-rengane. Sorone wong gawe film wis tak waca skenarione. Sorone wong masak wis konangan resepe. Kowe nek dorane perlu tak makan sekolah kono lho. Esuk-esuk wis gawe perkara wae lho. Sampeyane nek dadi wong mbok sing fair to, Mbak. Sampeyane ojo seneng main kasar. Maksude main apa ndoro? Karo emah mau mbok tampa to. Ngerti lho aku. Apa bedane dagangan sing nitipke Mas Momon karo sing nitipke Pak Ijo? Lah wong Mas Momon iki lho ora titip apa-apa. Wong kok senengane curiga. Tuku salak nggo dagangan. Cakep. Rasa selak ndak kewirangan. Cakep banget. Karepmu, sak omong-omongmu. Aku sing penting wis berusaha jujur. Nek kowe ora percaya, masa bodoh, ora urusan. Lah aku cengkar saka ngendi? Ngono jujur. Jane permintaanku yo ora angel. Nek dagangane Mas Momon mbok tampa ning warungmu iki, kudune dagangane Pajo ya mbok tampa, Mbak. Lah wong iki mau sing seter dudu Mas Momon lho. Wong sing usaha cengkaruk Mas Momon lho, Mbak. Iki mau sing setori Mbak Mintul. Berarti kan ya dagangane Mbak Mintul toh? Ya Is. Lah, arep ndopone nek wis kaya ngene. Mas, sampean wingi lak ngerti dhewe to. Aku wis komitmen ora bakal nampa daganganmu karo dagangane Pak Ijo. Iki lak sing njaluk cengkaruk iku dhewe to Is. Aku kan ngongkonku Mbak Mintul, dudu sampean. Lah ya ora padha wae nek aku bojone Mintul. Ya beda. Hus. Mesti gara-gara tikus. Oh, ngerti dhewe to. Aku ora mbenjani komitmen. Cakep. Kok mau gawe bali meneh to, Mas? Isih ora nampa. Lah nopo piye? Wong sing njaluk diteri lho dhek dhewe. Lah ndaluwe ning kowe ora ning aku. Kan yo padha wae to, Mas. Jane ya padha wae, nek kanggo Is ora iki. Lah terus? Ya terno kono. Dingin. Kok mau kon Mas Momon go bali meneh to, Is? Lah urusan karo sampean lho, Mbak. Aku wis komitmen nek sing nyeterke Mas Momon ora bakal tak tampa dagangane. Ya wis nyo, iki 10. Nah, urusan karo sampean tok lho, Mbak. Yo.
Sengarone is. Pinten, Pak? Wis kabeh gorene bayare engko sisan. Nggih. Tumbas kathah menan jenenge apa to, Pak? Tak nggo ngisi bantal. Sensasi tengkaruknya kriuk kriuk ger. Sensasi tengkaruknya kriuk kriuk. Sensasi tengkaruknya kriuk kriuk. Sensasi tengkaruknya kriuk ger. Alah, enggak kok enggak. Langsung balas nih. Sensasi tengkaruknya kriuk ger. Nyuwun Pak RT. Ora njaluk-njalukan. Kriuk. Kriuk